Pantura. Wayang golek. Nyindani wayang golek ya bos. Nganti 2 minggu ra bali. Mergane enak. Yo dikontrak. Oh tak kira nek dadi wayang goleke. Nang apa nek wayang golek kan kok mesti joget ngene-ngene. Mergane kulino dirogo kan risi tadi. Wah, iki mesti kulino iki. Loh, ya Bata Mas ya. Agar kok ngerti angger Nah. dirogo kok ngono-ngono. Mas padahal kuwi wayang golek lho, Mas. Bedane kan wayang golek lho. Oh, iki wayang golek. Ayo wayang golek kan dicekel kuwi nih to, Mas. Ayo. Dibuka kuwi apa jenenge jarike terus dicekel nggon kayu kuwi. Terus Yo diubah-ubahke. Mulane lek joget ki sok ngene-ngene iki nek wayang golek. mergo kali. Ketoke ngono kuwi, Mas. Saga keri. Nek kuwi ora apa kuwi. Zaman saiki sing viral ning TikTok Oh ngono to. Kicau matinya. Lek joget jogete piye? Engko karo iki. Sing ngene-ngene iki ora sing nggon kene, sing ngisor. Lah piye? Oh, Piye to, Mas? tong mennya. Tong. Kuwi piye? Manuk apa nek ngono ki? Ki manuk tengengen. Iki setengah dipinangani Mas Nggih, Gading. tinggal moga Sindene Tri Rahayu. Sinten malih ning Mbak Tri Rahayu Nggih, monggo. Mbak Tri. Tri Rahayu tampil ke depan. Nggih. Tampil ke muka. Manut. Dispoti. Lagune, Mas. Apa manut? Apa arepe apa? Nggih. Oh, Sontoloyo jare, Mas. Tinggal spot apa nembange? Apa Ya metune tri iki nganggo kesenian lengger. oh lengger? Lengger iki daerah Wonosobo. Lengger iki asli khas Wonosobo. Banyumas yo ono lengger. Oh. Lengger. Apa? Leng kuwi bolongan, ger kuwi anak. Dadine Lengger iki bolongan anak. ngarang. Lengger iki kesenian dari Wonosobo yuk. Nggih, monggo. Mbak Tri Rahayu, Monggo, Mbak Tri. monggo. Kusik Apa iki sih? Lho. golek apa? Selindang siki. Oh, nggih. Iki yo nek ora nyinden ya sekolah lengger. Oh ngono. Nek orang lengger yo sandul ya tadi. Sandul iki Serabutan kok iki kerabutan kok apa iso. multifungsi, multiguna. Dikapak-kapake panggah. Iya. Wis rong. Pot mie. Pun. Ayo rasa kesuwen gendang di Nggih, monggo. kanune. Sampure. Sing ndang saiki gedhe rong siap. Oh, iki Nggih. iki yo Mas Adi. Mas Adi Fat. Dalang Adi ayo, Dalang Adi. Wong biasane yo ngiringi tri lho, kok dadak mbuka iya apa no. Oh ngono. Oh, Solah gongso ki sembarang apa ki iso. iso. Oh, alah pindah. Pindah nggon sik Mas Gading. Oh, cek. Mas Ojo Wahyu. dicalik. Mas Wahyu iso. Wah, ojo-ojo Wahyu. Apa malah dadi wayang goleke Wahyu. Lah nek iki pas. Iya. Nggih, monggo. Dlang tak. Dlang tak. Ora ya ora ke tu. Nggih, monggo.